Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Amin. Nugroho sagunging para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas saha ledha ing pitutur para pangemban-pangembat-pangembating praja satraning negari pinangka pandang panduming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan para sarjana para sujana saha sujananing budi ingkang pantes sewenang nampi wahyuning kasetapan ingkang satuhu luhuring budi para alim para ulama saha para kiai kerinten dalu ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring boten kata lumpen panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak ngadirin sekalian garwa Ibu Rowati saha sakala wangsa keluarga agung ingkang sami lelenggahan para bapak miwah para ibu para tamu sumrambah para kadang muda merda taruna kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Monggo kita tansah nyuwun kanthi puja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring welas saha asih paring taufik sarta hidayah lan inayah sehingga ing kalodhangan dalu punika panjenengan dika sedaya dalah kula saged rawuh makempal matunggal wonten ing dalemipun Bapa ngadiring kanthi wilujeng kalis nirihing sambikala. Amin. Sholawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggaling nabi lan rasul ingkang badhe paring pengayoman paring pitulungan saha manfaat ing binjang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh para lenggah ingkang satuhu kalamun sinudarsana ing dalu punika kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan dika sami pinangka duta saraya ateges mangku jejibahan saking keluarga Bapak ngadirin dalah Ibu Rowati. Amin. Panjenenganipun tiyang sepuhipun kekalih kala wau badhe buka krama putra kekalih kawestan Nak Mas Bagus Agus mau Lana Al-Bukhari kalian adik Muhammad Dwi Linggar Jati putra jaler kekalih menika miturut dunyaning tiyang Jawi uger lawang utawi Joko Satru. Pramila ing dalu punika panjenenganipun Bapa ngadiring sekeluarga nyuwun doa restu saha pangestu dumateng panjenengan dika sedaya mugi-mugi anggenipun gadhahi kajat lan kersa dipun paringi kanugrahan dumateng Gusti ingkang Maha Tunggal. Mugi kanthi winantu suka ing basuki rahayu kalis nirging sambikala. Amin. Ing mriki kawula pinangka pentul kalian tembung badhe mbedheraken cariyos utawi dongeng putra kekalih kawestan uger lawang. Hamba bilih ing mangke dongeng utawi cariyos wonten kekiranganipun bab dongeng lan sejarah utawi wonten kekiranganipun bab
anta basa anta wicana tindak tanjur saha suguh mbok menawi boten saged meranani wonten ing ngarsa panjenengan dika sami kula pinangka rombongan saking sandiwara barukan warga utama nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang ageng. Pramila kepareng ing dalu punika sampun dumugi wahyaning manca kala dumawahing kudrat dungeng cariyos pangrawatan badhe kahawiwitan. Pundini cariyos dungeng pangrawatan uger-uger lawan ing dalu punika ingkang badhe dipun aturaken kadang kawula pentul wekdal saha sasana sumangga kula aturaken. Sampun tapas titis tes pas anggenipun ngutarake kagak lebet. Rene dalem menika bisa kalebet bola sawal utawi kalebet priyadi pramila kula nyuwun pangapunten pinangka izin wal faizin mohon maaf lahir. Ing ajeng kala wonten tetembungan Purwakala utawi lawatan sedaya kali-kali tembung menika mawon kedadane wangi saking menapa ing putra kalih jalan-jalan niku ingkang nomor kalih ruwatan luru kekuatan kejawi putranipun kalih warganipun bapak dipun sakwarga ugi dipun paringi kekiyatan ketabahan keimanan awit piyambakipun dadi kepalanipun keluarga mugi gundhaw ijabah napa dados payunipun bapak ngadirin sakmana anggenipun badhe ngucap kali putra kekalian dipun sembah uger-ugeran dalem niku dipun sembahane dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki ngajak dedungan. Kocak kata itu zaman semono. Kakang Gebeng. Kepiye zaman semono dongenge to? Yang sing medalake dongeng. Zaman semono kae sing diarani pentul kalebet saka negara Mesir. Sadangane sarwa iku wite irung irunge mengke kento. Sebab dheweke dhewe andhal pucata itu. Ya dhewe pentul kalebet kae beda-beda kekuatane ya beda-beda jenenge. Piandeli telu pentul tembem sing digone puluh tanah Jawa. Iku apa kabeh to? Siji sirep dikono dhewe putih gede buku kuning. Sing kaping pindho, Panjang sura masasura. sing kaping telune Ubi sakut. Telu-telu piandele pentul kalau tembem kae kekuatane gegilani banget. Siji sirep dikono dhewe putih buku kuning. Mengkono aset rogo dulu lai sing kanggo tanah Pulo Jawa. Bebasan pikir kaya apa mengkono tak sirepi isen-isene alas kono kabeh kok dulu kaya daya kekuatan apa. Sing loro aja suno. Kono masalah sih dapat dene manusa laku. Nek taman manusa aja turo tanahe bakal bisa subur. Sing pungkasan iku disamut. piye pungkasane to? Salah sawijining alas rogo dulu lai sing tanah Pulo Jawa kae bebasan putuan togo sing padha ora gelem saka wong saka papan kono nek wis ditamani saka disambet tegas ya mati ora tegas ya mati. Mula ketika dadi kasihake pentul karo tadi lakon dijukane tanah Pulo Jawa pentul karo terus saka negara Mesir pian telu digawa kabeh ana ing tanah Pulo Jawa dujuk ing asik togo dulu ayu kahanan kaya ngono kewan pati bojim setan baras pati digone kesak banget. Ono sedhe kena kolo babat alas ing kono banjur kalian dikandel telu dipake kabeh ana asik togo. Bisa-bisa alas kono jim setan baras pati digone kewan galak kabeh padha lumpuh ora digone kekuatan apa. Sas wis sira babat alas ayo kapindo. Babat alas sakene alas ana gunung dhuwur gedhe. Ana gunung dhuwur kang gedhe. Yen pentul tembem gunung kang dhuwur gedhe iku diarani gunung apa? Gunung dhuwur tur gedhe kae nek ora ning atas semono kae pentul kae gunung Serambi. Gunung Serambi ora sangat arep dinati ngarake goro-goro. Goro-goro perkara apa to? Medhuk alimengan, medhuk andanu, mudah terus bedhek pating beto. Sirepe udah terus
menika menawi kagungan bapak sinten simbol sinten anane lahir dados sing lairake nek kowe kuwi ora kae manusa nggih semono kae pancen aku ngerti menane kowe kae semono kae berkae gunung sate dibule kowe kuwi mula kowe ora diarakno manusa ora lahir saka manusa ning nalika sono berkae gunung sate kowe dibagi kena tak alani inti saka gunung sate dadi ana bedane ya nek anak lumrahe nggih dikandhek ibune sasa suka dina nek arep diarake saka bongane ibu iku anak nek kaya kowe nalika berkae gunung sate dibule kowe kuwi mono tertiti saka bongane menawi mekaten kanjeng Begawan sampun cetha nika titisake gunung sate kula berdasarke kok pejah saking pasrahke dateng jenengan nek kowe pasrah karo aku musuh Begawan dina iki kowe hakike kudu aku ilangono jeneng gajah putih macan putih sing gede terwujud putih dina iki tak jenenge gajah satu bondo sing ping pindhone macan putih to macan putih tunduk gambar lorek-lorek ireng bakune putih wujudku kaya dene Simana macan dina iki kowe tak jenenge Dewa Kami Jaya sak isin diweki jeneng Dewa Kami Jaya sing supaya kowe ketemu karo sing Beswitani yo ora kowe kudu mlayu nyetan bener parane bakal ketemu karo Beswitani lha nek tanpa sultan Dewa Kami mak bener tekan dene Pak Dewa Jaya ketemu Mbok Rondo dadakan Mbok Rondo dadakan lagi susah penggali perkara apa to sebab dene dilatih suci arane Bambang Wasasono lagi gaduh kabinamu desa Teji putine Sang Prabu Jayatuwa Jayamurti ana ing Kediri putra malah tekane Dewa Kami Jaya jaluk ning bebarengan nyuwita ning kesane Borondo dadapan matur Dewa Kami Jaya watakku kewan kang gedilani kaya ngono kok kepengure manungsa kaya ora rayu nek panjenengan kuwi pamarang tak tampa tak kira kowe mampu belatimu ya tak tampa tak turuti payune Dewa Kami nek aku dibono nek bakal tak ngaturake nawone Kediri Putra kang supaya putraku kelakon gaul karo desa Tedi putrine Sang Prabu Jayatuwa Jayamurti arane Dewi Satedi wis aku borake lan sagak apa kados pundi kula lampahi Borondo dadakan kepangon tur pamit budal ngaturake nawara dapjak Dewa Kami Jaya aku tekan Kediri Putra ketemu karo Sang Prabu Jayatuwa Jayamurti takon pirakon di sana wujudmu kaya untuk digelani lebune wis sudah kendel Bodowati miyas kabeh prajurit lagi merah pasuwanen jeneng sapa kowe sapa
ngaturaken cangkemane lepas kembaran irunge nggih menawa sandangane sawetane kulite ireng soalake mriki kangge undangane kula kangge gapura kiwa utawi tengah menawi boten saged kula boten saged anglapai ya tak kaji payu Dewa kami joyo ku suarane dhewe sakup golek pento pamit budal saka ngersane sak Prabu Bayu Dai habyak muga ino metu jurang mlebu alas metu alas golek pento karo tebet sawise pungkasane mlebu alas setro bodho manggu piye to kepethuk karo kiri temane kok sembah rasa budal karo rasa seneng nek nitik kabar sing tak toko sing jeneng metu karo tebet saka negara Mesir kae sandangane salo ireng samu barang ireng itu kan dia betul lan kadang iki yo ora neru wedek takon betul kan terus saka negara Mesir ya kebenaran sak bali sapa bicara nek kowe takon aku iki tepongan ibu kami jo serayane pun sak Prabu Jaya semua jane kopi saka iket dirimu golek kowe lah nek ketemu kaya iki nek ketemu kaya iki dilati kowe udah tahu kamu pak tak suara dia nek diri motor kan gopo bukan kowe mau pinoko kan bukane terus iki tau motor apa go pendopo wetenge tuku kanggo udangane terus kabeh lho aku ketemu son pra kanggo tunggal aku mau aku ora gelem kanggo tapi pra ora gelem ora kena pungkasane pentul tepung kengker saka Indonesia diambil to tak sampe karo sirep dikono nang punik dimulai lajang sing sampun dipake kabeh sak punggo-punggane andane dibongkar kalah kabeh karo kapura karo ateges wis ora wani diri kepiye to dira iki aku mosok kalah mosok kasora aku njaluk kapura njaluk urip to sawise kok kali pangapura kae bakal akan ki apa dadi pangandikan yo paribasane iki dilepek to iki yo tak ngerti payu tak ngerti kita kali pangapura sadar kabeh ke urip kono pangapura kabeh dina iki iku kanthi sawise kowe tak kali pangapura tak turuti mau aku anut kowe gak gede dan saiki kowe kudu aku nek kau buta kaya kowe ngono kuwi sing jenenge Dewa Kami Jaya kanggo mriki kanggo Dewa Kami Jaya ngono tak kira besok urip bebarengan karo anak gede bapak dari Bukowo tak kira uripe wong kae ora padha tenan sebab kanthi gayamu senengamu gak pulas kanthi gayamu kaya aku rasa nek dibagi kowe tak paringi paham aku janji karo kowe njaluk rene lah kudu aku kapan ora kadengake Dewa Kami Jaya nek tak tambah sesilit Raden Bathara sakwise Dewa Kami Jaya diwejengen asma Pentro Tembem karo aran Raden Bathara Kala dheweke yo gelem ta iki padha gelem nek dipikarke begini yo begini Bathara Kala bul duwe payu njaluk bobono marang Tembem barang itu entuk aja Bang sawise aku dhek Bathara Kala ndak sayu pamu gelem malut nek gede-gede aku duwe payu itu kok apa payu Rino bengi syukur aku saat aku kae buri kae wong sing tak jaluk ora liya menitise bapak Ageng Bukowo ya muso-muso jaluk tak mongso sing titise bapak Ageng Bukowo ora malah bebayu gitu to senajan abot kaya kok dituruti dituruti Tembem nah nek diatur diakal kepiye to ngatur Bathara Kala senajan abot kaya kok payune bakal tak wujude kowe bakal tak paring pemasan 12 lantai tak bagi 2 perangan sing sak perangan 5 sing 2 perangan 7 kok iso 5 karo 7 tegese to sing 5 manggon pasaran
barang sing pitu manggon dino niki sane dinten pitu pekenan biasa kula Bathara ngene iso kakek ngene kok dadi jaman ngaco nindakake kajian aja nganti tinggal dinten pitu pekenan biasa Pak Doni ngene terus mono kaya ngene dijadi penuh oh dadi kaya ngono Bung sawise kaya ngono aku wis paringi ruas lan kebayang aku jaluk belasi siji kate ruas Bathara dibagi nek pancen kok jaluk kate belas penting watine sebab iki tak diwati pertolongan mau aku pesen karo kowe kowe karo kowe kabeh sadar ruas kaca-kaca nek durung diwati rokok kena kok nek gak wis dua nah ngene kok tengarane tengarane jangan kuning apa jo papat benang lawe benang bot sekarang kok mau tau kalah terus kae diporo-poro apa diwat kok dipisan kalah ya nek kaya ngono aku arep kuwi nek kaya ngono kowe tak mapan kene asik kok kudu payu teno metu bono tau ono widono nek nganti ono ndak seketoro akan nyebayo pati pawarpi kae nek durung debat kok gawe nek wis debat kok bisa dari papane Bathara kon bali ning papane asik kok kudu payu kono banjur rasa kaya pentolaten kaya ana musohe iya kono banjur asale obat udane panas kepanasan banjur gawe yo kuwi taruban pendok tebeng gawe taruban ana ing tengah alas lah sing digawe taruban sangka sing digawe taruban nalika semono sutet alang-alang oh digawe dicepat dicolok gugur kena kanggo hidup kena kanggo Jogaya mula kena kanggo pangeran-pangeran kakek-kakek besok lakon dadi jadi jaman taruh baku ki kena kanggo lambang kanggo sanepo kok ora besok namanya jaman anakku ini bapak dan ibu supaya bisa gawe omah kok tak gawe iki kena kanggo Jogaya uga kanggo hidup keluargane oh dadi kaya ngono nah sakwise tayu baniku mau dadi rumangsa seneng atine pendhot tembem kalamun turu bengi ora kudadan kalamun awan ora kepanasan ning dilalah to sakwise taruh baniku mau dadi manuk penjak padha ganteng-ganteng ana ing sisih omah ada wis arep ana tamu to Assalamualaikum. ya ngono kuwi sanepane wong Jawa biyen nek ana manuk penjak ganteng-ganteng ning sisih kiwa omah sisih tengen omah sedina rong dina mesti arep ana tamu ning kasunyatane ya ana tamu ana piyayi luhur bengi-bengi rawuh ana ing rompoke pentro tembem kamangka kowe karo aku ya durung tepang dol durung ngerti apa sing dikarepno kok nganti karoyo-royo rawuh ana ing tengahing alas Sitra Gondo lumayu ning rompoke pentro tembem ha saiki tak tekon ae takone ya nyuwun dalem sewu Bapak jenengan dipun paringi asma sinten Ngadirin Pak Ngadirin saking telatah pundi Pak Berung Genjang karoyo-royo rawuh wonten ing rompoke pentro tembem dalu-dalu wonten kawi gadosan menapa ya mesti ana perlu to nah nyuwun pitungan perkawis menapa Pak Ngadirin dua sengkalane putrane badhe nyuwun tulung dua sengkalane putrane panjenengan putrane pinten lanang-lanang apa beda-beda oh jaler-jaler ateges uger-uger lawang Pak Ngadirin Manggraita dheweke netepi adat Jawa netepi adat Kejawen oh iya lah mulane nek wong Jawa ngerti adat ora bakal ninggalno iya dheweke wis ngerti nek duwe anak lanang loro lanang iki uger-uger lawang utawa Joko Satu iya
ken ruwat buak sengkalane putra-putra panjenengan. Nah dipun tampi kalian pedhot tembung nanging sawektara menika putra-putra panjenengan kalih dadi anake Pentul riyen Ampun batur panjenengan kula kalian tembung. mengke diruwat sawektara. Gusti Allah. Mangke nek rampungane ruwatan panjenengan kula timbali malih mergi ana syarat lan sarana sing bakal ditindakake. Rek sampun gamblang Pak Ngadirin panjenengan kula aturi wangsul wonten ing dalem monggo. Rek ning kowe iki duweni kewajiban to. Iya. Kon buak sengkalane putek Ngadirin adalah Ibu Rowati. Kowe ora gawe cara aja nganti sengkala kireti nek kowe iki sejatine penul karo tembem. Iya. Gawe jeneng samaran Samarake supaya sengkala sing cumandha ana ing bumi klarase Bapak Ngadirin iki ora ngerti. Kowe jenengmu asli pentul ya jeneng samaran kaki legeye. aku kaki legeye. Aku tembem gawe jeneng samaran Nini legeye. Sing duweni jeneng samaran aja ngemungake kowe karo aku. Lah terus apa meneh? Putramu loro iki diweki jeneng samaran. Mergo bocah lagi nandhang Pasukerta supaya aman Ora ngerti. ora diganggu barang sing arep ganggu kei jeneng samaran. Samarake. Lah iki rening sing bareng Mas Agus Maulana Al Bukhari diweki jeneng samaran Joko Jagur. Ya. Sing nomor loro adik Muhammad Dwi Linggar Jati diweki jeneng asma samaran Kaki Jagur. Kamangka kaki legeye. Ya. Miturut dongenge wong pini sepuh biyen ya to kowe aku kabeh kawula sing cumandha ana ing pulau tanah Jawa sejatine iki duwe sedulur tuwa lima wujud kang aran Supiah Amarah Mutmainah lan Ngaluamah. Iya. Iku sing lair kalamun bengi bareng sewengi kalamun bayi ki lair sedina ya bareng sedina. Iya. Nek wong tuwa ngarani jare Kakang Kawah Ari-ari yaiku sejatine sedulure Joko Jlagur karo Kaki Jlagur. Ayo diundang ana ing papan kene dijilma kaya menungsa lumrah sing bisa nekakake ora mila kejaba Kaki Legeye karo Nini Legeye. Dijaluk tanggung jawabe. Supaya dheweke ngerti nek sedulure nom loro cacahe bocah lagi nandhang sengkala ben diawat-awati ben supaya dheweke dijogo keselamatan. Ayo saiki ditekakake. Nini Legeye. Kepiye Kaki? Sedulure to Joko Jagur Kaki Jagur wujude gegilani banget. Nek senajan apa wae sing baku dheweke iso ngomong kena tak takoni. Kena iso tata jalma. Nggih, ya to ulur paring nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing supaya kabeh payu ku Gusti Allah ngijabahi kan slamet. Bismillahirrahmanirrahim. Sebaget Ismulukutu mandeng pucuke grono ilang babalan Hosongo. Napas sepuluh kadung dicekema abal kaping 3 nekake dulure to Joko Jagur Kaki Jagur. Amarah Alwama Supiah Mumana judul teko gitu. Ayo ya, judul ya.
iki sing jenenge sedulure tuwa tuwa kaki jelas sing wis wujude katon gegilani ana werna abang werna ireng werna kuning lan werna putih ya mergo sedulure tuwa Joko Jlagur karo Kaki Jlagur sifate kelakuane beda-beda mulane nek ana bocah iku duweni kelakuan ora papak ora padha mergo sedulure tuwa iki darane papak ora padha duweni akhlak sing beda-beda iki gone ana ing jagat papat ana ing jagat wetan jagat kulon jagat lor jagat kidul nah mulane warnane beda-beda nek sing abang ini iki angah-angah mulane nek ana bocah sing sifate angah-angah keberangsan nah iki yo sing werna abang heeh nah siji nek sing ireng sifatnya langgeng lah sing kuning yo beda akhlake nek sing putih ngene iki akhlake bocah sing apik sing alim bocah sing aku barang iki nek putih pancen apik suci atine lakone becik ya mulane nek ana bocah kae kok lagi ngekul mbeler nek wong tuwa biyen jarine ngarani bocah kae ki wis lali wetone mergo wetone ora tau dihormati mergo sedulure tuwa ora gelem ngomong saurane iki wong-wong ngene iki dihormati sedulure tuwa selapan pisan kelahirane dihormati sedulure tuwa iki penanggalane supaya dheweke tek ngomong teng ngreksa jiwa ragane bocah iku mau iso raket iso temenanan ngono mulane nek ana wong biyen bocah kae lali wetone bocah kae lali Jawa itu bedake Malang Sarang kae teges lali wetone sebab anu ora dihormati ora dibacai nah wis cukup ngene saiki ngene kakek ya sawise sedulure tuwa Joko Jlagur kali Kaki Jlagur wis padha cemepakan nderone papan kene bar arep mboweki pakaryan apa saurane arep tak takoni gara malah lu sama Sofia kamu main dino iki aku nekakno kowe kabeh pitakoni Kaki lege-lege Jawa kan yo kene yo-yone ora-ora saku-saku ora saku kono ora saku ngepase dino malam Jumat kae kula tabuh songo iki kowe rasa didurano si Joko Jlagur Kaki Jlagur ora iki ae tau ya ini dia ayo dipano kadang loro kene ada seketol nggih kena diaran sengirane sengkala wis dadi bocah begelawang bisa selamat bisa kuasa jaban boyo dari Korewangi sebabnya dulure tuwa sing didomo-domo dina iki aku jaluk tanggung jawab wah bisa bocah kae tak pasrahke kowe kabeh jagane nang pojok papat kiwa tengene lungguhe bocah loro ki dampingono nek nganti ana apa-apa sajake lagi sapa sing arep ganggu kadamon cekal nek wani nek ra wani kok ndole gaya saku tenang nek saku pakat sakwise sedulure Pak Joko Jlagur karo Kaki Jlagur wis tumandang karya jaga omah pojok papat ateges aja nganti ana sengkala sing lebu ana ing bumi klarase Joko Jlagur karo Kaki Jlagur lah saiki ngene kakek ya rene kowe saiki iki duwe rasa tanggung jawab duwe anak lanang loro kowe aja enak kabeh enak ya toh upamane wingi kowe ora nyambut gawe ora dadi ngopo mergo ora duweni tanggung jawab nek saiki wis anak loro duweni tanggung jawab kowe nyambut gawe golek sandang pangan kan supaya kena kanggo ngrungkepi ngrupaka ngrumati anakmu lanang loro sasae kowe mbok gawe apa wae sing bakune barokah lan halal koyo ngono kakek nek sak durung nyambut gawe niki aku petek arep takon perkara apa sebabmu sababe putramu loro Joko Jlagur kalung janur kuning apa bocah loro kae dikalungi janur kuning iya pinangka syarat lan sarana wong Jawa jenenge janur kuning sadurunge dadi janur dheweke ijo rupane godhong iku ateges blarak nalika sama disebut blarak mulane wong urip sanepane wong Jawa iya menungso urip ayo
ayo tumindak sing apik, aja tumindak sing narak-narak. Iya. Sakwise kuning dadi janur. Janur pinangka cahya. Cahya iku ora kok padhanging rembulan, ora kok padhanging srengenge, ora kok padhanging lampu, ning cahya iki padhanging ati. Padhanging pikir. Kuning meningake rasa. Wong urip kudu duwe rasa, pangrasa. Meningake cipta, meminta marang kersane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kurang luwahe wong Jawa nek gawe sanepa kaya ngono kagelegen. Nek kaya ngono, kowe ning omah kali Joko Dawa iki dilakon. Iya. Sadurunge aku makan pesen karo kowe pisan. Pesen perkara apa kagelegen? Kok nek ing kene omah sadak ana apa sadak renengake. Nah, janto aku aduh saka ndi omah kene aduh. Sing baku kowe jejeg kemah ambal kabeh iku sawetara jabekan. Karo jawab kaki lege kowe jenak kabeh nek ambal kae paran. Kowe tak aturi bali ning omah bebaya, aku bakal toso. Rasa atimu. Ya, kabeh apa sing dadi aturmu kagelegen ya. Bakal tak estokake, tak tindakake sak mestine. Aja ate sok luwe tanah botak. Sawange kagelegen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumangsa dikeki jejeban. Marang kagelegen kan supaya aku kerja ngopeni marang putrane Joko Jagur karo Kaki Jagur. Yo tak estokake. Lu ana apa? Lho kowe iki do nangis kok malah ngoyo-ngoyo aku. Aku kok ape mbok perkosa iki kepiye? Engko nek aku meteng mbok lho. Oh malah wetku malah cilaka. Kowe kok padha nangis gelu-gelu. Ha sejatine iki ana apa? Ya to? Wong kowe iki kon jaga keslametane sedulurmu nom Joko Jagur karo Kaki Jagur. Kon jaga omahe pojok papat. Lho malah kowe iki ninggalake pakaryan, malah kowe iki ora ing pengarepanku padha nangis. Ya to? Sejatine ana apa ayo matur Kang Prasaja. Joko Jagur karo Kaki Jagur ilang saka omah. Kepiye? Banjur rasa tanggung jawab pune ngendi? Kok nganti sedulurmu nom loro cacahe lunga saka omah kowe ora padha ngerti. Kamangka aku iki mau wis nindakake pakaryan sing durung rampung iki bakal tak rampokake. Kowe yen ngono ora kena dipercaya. Kowe kok nganti uwal saka sedulurmu nom anggonmu jaga keselamatan. Wis saiki ngene. Nalika Kaki Legeye arep nyambut gawe, pesen marang aku. Mbok menawa omah lagi ana bebaya kang gedhe, aku kon ngundang asmane Kaki Legeye. Dheweke mesti atine krasa, mesti dekne bali ning omah. Kabeh apa sing dadi ature Kaki Legeye bakal tak estokake. Kaki Legeye bali Kaki Legeye ngomah lagi ana bebaya Kaki Legeye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kaya ngene iki lho. Wong tuwa nek buta lagi teko wis ya ape dijeh. Marik-marik sadangane padha resik, barudak iwak pitik. Kaya ngene wong tuwa. Ini iki sing jenenge nandhakake rukun. Ae to, mulane wong keluarga iki Sing dibalek pancen kaya wong. kudune rukun. Iya iya. Iki ngene kaget. Ngapa ning apa? Yo gini yo, kowe
durung suwe bener. anggonmu nyambut gawe butohe lurus sandang pangan Iya ya. ning dina nganti kowe iki tak undang tak kon bali mesti atimu ana rasa tandha pitakon Kaya anyen kowe bener. mulane kuwi disarehake dhisik Sadar kali kuwi mosok kudu bali. mergo wong saka parang nek diwaduli nek kandhane wong tuwa biyen wong lagi teko parang aja mbok waduli mengko Mereka isih katutan setan. mergo isih kandhane setan engko nek kowe kaget tak waduli aku kuwatir Watire nek kowe duwe lara sirup kok sirup. Sirup iki oben-obenan. lah lara sing tangane Cetruk. lah iku mulane kaki lagi ya aku nganti sol-solen Kenapa kenapa? dino iki Dino iki gini. nalika semono sedulure papat lan aku mbok pasrahi putramu loro Joko jago kaki jago bener. wis digula pentak diopeni Ora kurang-kurang. Terus tahu jawab. dino iki putramu sakarone ilang saka Joko tahu nganti sadurunge aku mangkat dhewe rumah tanggo jap ning nyatane enggak ora kepanggih yo kaya ngene iki lho elek mula to kula nek ditakoni iki sing cetha jawab jape cetha bloko nek yo nek ora ke mungkin dia apa kuwatir maupun kuwatir kula tahu ning tanggungan itu kan ya saiki ngene kakek ya awake dhewe nglenggono disarengake luwih dhisik ya to senajan omah iki lagi ana bebaya supaya bebaya iku mau bisa madangake ati ya to ora kebacut menungso urip diwajib kena budidaya lan jumangka nyuwun marang kersane Gusti Allah taala iya ya nek menungso gelem jumangka lan budidaya insyaallah Gusti Allah mesti ngijabahi iki mumpung ijeh ana sedulure papat ijeh mondok ana ing papan kene dikon ngumpati anane sisik melih wes cukup semene wae nek dibacut-bacutake cepat dikono rapi sing baku bocahke tak takoni takonono tak gawe tanggung jawab nek amarah ulama sufi lan jumlah nek nitik kabar sing tak atur ini negeri pancen berkah gampang Joko Jarnai dalem lu kosong papan kene kowe ora padha ngerti kaya ngene aja pindho-pindho meneh mbok mlekati dalane iki drobong salus tak kira padha ra ngerti sebab tujuanmu koyo batang-batang kemuso nek pancen iki drobong salus tak kira bakal bisa dina iki aku nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala rupamu dina taksi dikoro wujud kaya drobong salus kang bisa nyekel bisa sik milik bisa ngambah bisa nyawiji karo sidro kadaman mumpung durung atuh paket boleh ayo ayo rewang-rewang loro kakek supaya bisa sisik melih ketemu sakwise sedulure tuwa Joko Jlagur kaki Jlagur mbok print anane ngupati sisik melih ning kasunyatane bali-bali nggawa bandang kewang kang gedhe kang katon gegirisi mbok menawa iki kaki Pak Pro pancen iki nek nitik katur agane kewani rumoso juga nek amarah ulama sufi lagi umumen sausé kita kondone kagampang Joko Jlagur kaki Jawa bisa malah bali nggo badan kewan asmene gedhe katurake karo pancen iki Joko Jlagur nek pancen iki bocah bisa nyebut tunggal sawarane lebono ayo yen nitik katuk ranggane kewan iki katon gegilani ning aku yakinake iki bisa tata jalma kaya menungsa lumrah mula kaki legi ya pumpung ana ing pangarepanmu takonono dangonono sing kanthi gamblang cetha terwaca datang tumpang suh aja nganti kowe meses anggonmu takon pinakon aran bandan kewan kang gedhe aku
tinggalake ning papan kene aku tak ngerampungake pakaryan sing durung rampung tak rampungake. Ana sepikir nek wedi karo Kalau pangestu sing hati-hati. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek nitik rupane kewan kan gagilane banget rupane mripate sak terbang-terbang. Ambane cangkeme sak sumbung-sumbur, utune rara dene linggis, mulune gimbal. Najan apa wujud kewan. Kita Gusti Allah urip nang donya kae sing diwajibno kuwasa teluso. Nek nganti ra nusa ora kuwasa tak kira ora nganti nusa sing brahi. Selajene cilik-cilikane semut borone nyokot loro. Apa dene kewan kang sing gedhe, apa ora ngetekno wong nek nusa ora kuwasa. Aku ora bakal digek kono kalo. Ora bakal mundur sak jangkah ngadepi kewan babure koyo iki. Tak takonane kok iso ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Tejoke jane sore-sore kang kareton. Baik, misalnya anggon lu sak foto sak kiri kali sak jure bareng. Gak ada kalau dipikir malah mesti ronde. Nek bagian gue di papan gunung. Gunung enom tidak gue kekarepan apa sekarang apa? Nek gue bisa tok jalmo jaka jujur. Aku kan bagi kepalamu di sana. Ayo. Bola kepala gue. Astagfirullahaladzim. Ngabar-ngabar suaranya. Loh, jagat dewa pawasarikus tika. Ayo, jaka jujur. Tabuh kawan aku. Takon jeneng wae. Donga turu. Bapak pisan lah iki ketemu. Beti belawan. Nitik lupa ngono aku di karo kowe. Jajal. Rungokke kuping mulai. Nah, ayo jaka jujur. Yang pasti dulu ngerti aku. Nah, sapa-sapa. Saya ngajak orang Malaysia ini. Ya. Karena saya dari Betara Kono ya wujud-wujud. Wedok Betara Kono. Layak-layak nek ana ngomong Betara Kono dadi kasunatan gambare gedilane ngene. Iki kok sing dari Betara Kono layak-layak. Wong-wong e padha wedi nek Betara Kono. Betara Kono. Ono apa? Pitakonku kowe jawab kanthi jujur dening Betara Kono gelap saiki. Sadurunge penggalihku awakku masa susah sedih. Ayo aku ndek putra loro Joko dilakon kaki dilakon bebasan cilik tangkeng lah. Durung suwe anggonku mudhang lan ngene lunga sok yo omah kene. Tak golek tekan dibirak ketemu. Tak takokane tangga teparunge tanulun ngalor ngidul ora tilungane si Joko Jarwo Kageng. Pungkasane kok kon duwe tuwa. Amarah ora ama suki anu tak golek uga ora iso nemake. Malah kowe suwarane ngadeg dira iki teko. Sing tak dawuhi nyidro putriku Joko Jarwo Kageng dilagrak kowe. Ora batas lain. Kowe to, sugih keter bodoh nyidro sing dadi ukon. Betara. Dina iki nek kowe teto sing nyidro putraku Joko Jarwo Kageng. Tak mongkone tak kirake kaya-kaya ora ndek dosa babar pisan. Kowe kok sugih keter bodoh nyidro. Aku jare larai. Nek ana dongeng kaya apa, critane kaya apa, sejarah ning ndi. Ayo kita cerita. Yo. Nalika aku isih cilik, Yo, ayo. jeneng Raden Gemo kang Jaya Panutan wong saka Gunung Sana. Ayo terusake. Aku kocak-kocak sak sire pereng to sak pereng. Ya. Ganti kaya dene iki kan malah kaya dene mandho. Mong sakno aku duwe panjang. Apa pajak kamu semono kae? Yo kuwi aku abot memban gawe bijiku ndamar warna ing Lodaya. Iya. Dheweke gandro kapiramu. Marang kesemane ayu Dewi sing kadadi. Putrane Prabu Kesmo Jalemoti ono di Mutran. Njaluk kudangan wong saka tanah Mesir sing ana dari Adipati Brata. Rene wong aku dadi serajane ana Lodaya. Iya, iya. Banjur aku golek Adipati Brata. Tembung. Ora ngalas kedho Maglen. Nek kowe Adipati Brata mripakake sir Trigonoto. Wewe putih buku gumuling. Iya terusake. Sekap ning kutu-kutu warna toga. Heeh. Jempri prayangan gendruwo bakal global balas pati Bedene wong. padha lumpuh kayane Kena sirpe pertolongan tebel. Sahabat iki. rene waktu recak simur besi madu Heeh. banjur disyuk bari dipati berangkat temu Tegese wani meneh. bisa iya Tak sono tenan. perang catur saya gobrak lumpuh Terusake. wah jadi dipati punya bisa roh pengapusah pengisak di ngalaan Roh wae. banjur aku kelingan yang diwangsit dewa kamu baju mati Semono kae. kowe besok jangan sakit dewasa Heeh. bakal menebak waka gede bakal mungsi wong sama tanah Mesir ambreh bercerita pasrah buruan siapa pasrah buruan aku ora duwe jeneng Gemo Kamijoyo Terus nanging aku duwe jeneng Betara Kono
Kowe jenenge Bathara Kala gelap sayuta pentolan tembung. Kowe gelem jenenge Bathara Kala. Aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging apa nanging apa? aku njaluk tahdah kala mangsa sing titise bapa tanggal ibu. Manusa-manusa kae. Sabarane diparingi pentolan karo pembira. Dek iki kelas kono diweni rolas. Wakeh men. Rolas kono dibagi ana rong perangan. Di sak perangan 5 sing rong perangan 7. Wis pinter wasis netepi dinten 7 perangan kasar. Bathara Kala. Kenapa? Sausé kowe mau simpu kasar andane tembungmu diparing rasane bagong perangan. Sak perangan 5 sak perangan 7. Dina iki nek tutuk titiwan jam dina sasi lan taun. Sebab nalika semono nek kowe eling mestine kok eling-eling aku nang semono sebab kae dadi watine pentolan. Dina iki aku udah jelase. Sing 5 durunge apa, sing loro tatah 7 durunge apa. Oh, kuwi yo takok. Ya, Tak dongake sing sak perangan 5. sing sampean 5 yo. Kalau ngono ndak kamu siji. Wong siji. Ora ono tunggale terus dadi bocah kontakane. Kuwi dadi tadah kok jero. Sebenarnya janji betul nek durung durwak ning nek wis durwak aja pisan jane loro. Loro nih. Iya. Mbok ngono wadon adang dadani utang-utang. Ya. Kuwi yo dadi tadah kok jero. Kaping 3. Kalau nih, mbok ngono wadon mipes sawangan. Ngasih gaji itu tengah bener. Iya. Kuwi yo dadi tadah kok. Cakep kok kaping 4. Papa deh, mbok nang dolor putih nang omah. Iya. Masih anjang rubuh. Kuwi yo dadi tadah kok masih. Nah, iki pukasan kaping 5. Sing nomor 5, mbok ngono meten. Melarake barangnya bisnis ini tomo-tomo sini. Iya. Karena sing jane bocah diwali kan. Kuwi yo dadi tadah kok masih barokah. Iku siji kata 5 wis utarake kanthi jelas. Sing loro kata 7 aku durung jelas. Aku ya dununge. Tak durungake sing sek kon 7. Iya, iya. Kalau amun nggak ada 5 cacah kok 5 kabeh, lanang kabeh. karena sing dipun gawa 5. Dawa 5. Kuwi wajib dibuat sih. Semono iki go dadi pentol nek durung-durwake nek dipentol aja nganti wani-wani. Ayo loro. Loro nih. Kalau amun nggak ada 5 wedok kabeh. Ya. Karena sing dari barisan serikali. Kuwi wajib dibuat sih. Cakep apa kaping 3 to. Telu nih. Kalau amun dia anak loro, wedok kabeh terus dari kembang sepasang. Kuwi wajib dibuat sih. Kaping 4 to. Papa deh, bokong nomor ten. Kalau itu tengah dalam, utawa tengah pasar. Ya. Kuwi wajib dibuat sih. Nah, iki kaping 5. Siapa kali mau? Kalau mau wong duwe anak loro, lanang karo wadon. Lanang wadon. Terus sing dari ketolo berdiri. Kuwi wajib dibuat sekali. Nah, iki kaping 6. Jangan kalau mau enggak anak telu. Wedok, lanang, wedok terus sing dan kabeh peraturan. Kuwi wajib dibuat sekali. Nah, iki sing pungkasan kaping 7. Sing kok pitu. Kalau menolong anak loro, Iya. lanang kabeh mesin keru lawan. Iya. Kuwi wajib dibuat semua. Lah, Nyukat-nyukat. saiki gini menapa? Iki yo bocah lain lanang loro. Wis dadi nomor 1. Yen kok alang-alang ngono kuwi dadi bapakku. Siapa sing ada dengan aku? Pertama Kenapa? suaramu tak rasake tak nang-nengake nyatane saya ngabangake kuping. Kowe iki tak umpamano sidigen tumancep rusak tengah samudra digojak semono aku mbak gede tak bakal wame yo klakohanmu. Hei, nek ngono kowe jebul lali karo aku. Aku nandang kaya ngene iki betheke celaput jenengan laku. Mula ing arep dhisik kae pentolan tebuk aku dina iki ngaku-ngaku etok-etok gawe jeneng kaki lege-lege. Yo kaya ngene iki sing supaya aku denger aku. Sak menit dipahamake tenan. Aku iki dibuka lege-lege. Ning pentul karo tembung ya aku iki. Kowe ngino kawan aku. Heeh. Suaramu kaya lagi mentas. Apone arep apa? Ngene yo. Piye? Yaman. Ya wilayah. Terusake. Jagat sing awang-awang. Iya. Sing wong-wong. Aduh kok. Aduh kidul. Aduh wetan lan aduh kulon. Anane brigad iki sing padha dinggoni jim-jim setan-setan sak panggal. Akeh kuwi gede. Akeh ruang galak. Nanging harus gedung magreng ana geger. Ana peteng dudu petenge bengi. Ana padang dudu padang rino. Ana lindu sedina kaping 7. Sekabeh kutu-kutu warung togor alas gedung magreng padha sarang tunjang. Keweden sebab ana pamerah den kibo kang kae. Wong arep padhisan
ora ana wong sing bakal wani babagan. Nanging ana salah sawijining pawongan loro sing wani babagan iki Gemboga Bejaya. Sapa ning semono? Bathara Kala grasa itu. Kowe ngucik laku isih cilaku Gemboga Bejaya. Barang apa ana alas itu gondol alas kedumaklen. Ngamuke Gemboga Bejaya kowe mung ngandhake ora ana padha wani nyekel. Ning suwe-suwe ana salah sawijining loro sing wani nyekel. Ireng temane lukas kembaran saka arane kae pentul karo tapi saka negara pawane ya aku iki. Oh, kowe to. Lah sing bisa njupuk pengapus aku ning sak jroning larak sapa kae? Ora bakal selai. Pentul karo tepen semono ke pawane ya aku iki men. Lah sing awet jeneng Bathara Kala lho semono. Asale Gemboga Bejaya kok di Bathara Kala sing jenengake ora liya pentul karo tepen pawane ya aku men. Lah sing awet tajah kala mangsa. Tipise popa dami popo duwene rolas. Sapa ning semono? Ora bakal selai. Pentul karo tepen semono ke mari. Lah iki pitulungku. Ayo gak dol aku itu ku blok piro dodol tak borok. Iki ana bocah lanang loro. Ya. Wis dadi mamasakku. Terus kowe harus cara piye dibangun? Bathara Kala. Nek ngono ngarep aku janji. Kowe nek lali kiblatmu, lali wantean, lali janji pentul nalika semono perang pupuh nek wis tau kudu rumayu kae dipari rata kae. Nek wis diruwat aja pisan wani lor, nek urung diwat kena kertas mongko dilekilo. Ana balik dal bapak awirin iki rumangsa bocah loro kae wis tak kalui janur kuning tak rawat. Sawangen janjine pentul tepan janur kuning kaya ngono kae benar wis kerane diwat. Janjine tak kira wis mrene padha duwake janjine pentul tepan nalika semono. Ayo disawang dhisik. Yo, Ayo bener apa ora? sak bikin plakai dinososo. Heeh. Saiki aku sing Artine jempol bocah sing tak mongso mau anakmu angkat. ora kita jebule mawon. Ngene yo. Piye. Senajan putramu tak mongso. Ya. Ora bisa kalu. Isih malam-malam ana sak jroning lalahan. Lolo, iki watake kewan yo diisin. Ya lah. Ngono kok tegel ngomong. Nek wong nusa ki tak kira ora tegel. Bocah watake dhuwure ras pira ditekadeke, gedene ya ras pira. Tak memandani semono upamane kok paribasane kok untal bulan tanpa nyenggok ning nyatane kowe mengandhake. Kok untal ora iso kalo palang diondo. Kok kemah-kemah kowe ngandhake atos wae dene waktu. Sebab kae tak kalui janur kuning lo, ora jagane janur kuning jagane bocah loro ki bebasan syarat saji. Sapa kang bakul janur ki demet ora duwe setan ora bakal doyan sejabane. Nah dadi nek barane kabeh bocah ora ya kersane keselamatane bocah loro ade kanthi lintaran janur kuning. Dina iki bocah iki wis sing lho. Aku njaluk utahe si Joko Tarung takut. Mengko njaluk apa tak turuti. Oh, berarti ceritane kaya jaluk utahe Joko. Iya. Tak sagoy. Bagus. Nanging Apa meneh? aku ndi penjaluk. Jaluk apa? Yen pancen ki bisa mujuti Weh, raga kandilan sukma sangat sukma. kanthi diblosok dening kain dibolo cita. Bakal tak jadi tepangane Walaya. Walaya pancati banget. Kowe mau bisa nguntake Joko Jago kaki walau jati-jati Malaya, kowe njaluk ya ijol. Raga sing dikalui kanthi lan sukma. Tak weki pitik urip Asal kowe kas lahir batin siji dadi pitakon aku. apa kuwi? Kejaba raga kanthi lan sukma dikemuli-kemul kae jebolo setok artine apa? Oh, Iya. iki gitu. Ngene. Piye? Apa sebabnya Bathara Kala kok njaluk raga kanthi sukma Iya. kan? Iku mengerti sing supaya kanggo nyuceni badan sane Joko Jago kaki jagur. Oh, ngono. Sing supaya bocah kuwi mituhu gawe wong lanang wadon. Iya. Tekone nggon agamane, Amin. anut dengan pemerintahane. Alhamdulillah. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh lan saleh Rabbil alamin. Nek tak sawang wujude Allah ning jebul ora kanyono kegeduane api. Yo, nek nyawang ku aja rupa lan saja rupane kadang-kadang ana manusa sing rupane ayu kinis-kinis. Ning tumindake ora becik malah sarak yo ono. Mula saja to iki rupane Allah banget. Ning jebul kegeduane apik. Yo, kabeh mau turut bukti lan nyatane utana bakal tak wujudi.
iki putramu Joko Jlagur karo Kaki Jlagur wis ditokake saka lalahane Bathara Kala. Nah, bocah arep disunati malah ilang. Tak rumangsa pikiran dadi pikiran wong tuwa. Oh. Tahu-tahu ora pikiran. Lah iya. Kalau bocah lemu-lemu, kok bagus-bagus. Ini ki rumangsa bobong atine wong tuwa. Rumangsa seneng. Lah nek wong tuwa ki seneng, suwe sawetara ora kumpul karo anak. Mergo wektu iki lagi ketemu kali rumangsa aku ki ayam, saiki tak gudange. Bocah ki ben seneng ngono lho. Iya. Nek kudange sing lumrah. Arung abang ora lumrah. Oh. Ya ana kok kudang sing lumrah. Piye sing ora lumrah? Isine payu mama do jaluk geblok wis 50 kilo ya. Ora dadi bisa nemu. Ayo aja kaya ngono kuwi ki lho. Aja ngono tak lumrah. Blodong tapi orang brengkes tapi lho. Untuk gemblokno nampang ya wis alhamdulillah kok. 50. Ya ayo. Nah, tak kudange bocah ben pinter ngaji, ben sregep ibadah, ben pinter sekolah. Tak sing apik. Tak sholawatane. Sholawat. ngakeh maca sholawat besok untuk manfaat Kanjeng Nabi. Amin. Ora tinah ora amin. Amin. Ya. Umbah-umbah nganggo sabun ben mulo. Ben resik. Ora yang benukur. Pakane munggah rasa-rasa jorok. Lho kowe kok dipikir ama jorok. Wah. Kok iso anake mulatane medhun ngono rasa pikiran kok jomane kawan. Lah apa kok? Wayah udan. Kenteng mlorot. Bapake munggah ning dhuwur silir-silir rasa-rasa. Sulan kenteng. Apa iku mak? Tapi kok sulan kenteng. Umbah-umbah kembang kemangi pakane munggah anake tali salat. Sunatan. Wali patuh kita. Iya. Kowe iso denger kan? Aku kok piye? Bocah pinter. Bocah katekan. Pancen mangan sekolah teh bilung-bilung. Itu sakit. Nah, tak wae ini selawatan. Selawatan sing apik, sayuran sing apik. Roti donat ning jero lemari. Iya. Bocah sing sunat enggal-enggal mari. Amin. Iya no. Ayo ndulung sing apik. Terus jero kula ketiban lemper bocah sekolah besok dadi bocah pinter. Salat yo kowe iki pakane yo ndang ben ora meri. Aku sairane ra ngono kok. Piye sairane sakarepmu? Ayo. Sholatu Sumatera. Gede kok udah. Yo kono lho Pak Meri, aku aduh ubang. Yo durung bali. Ora ngerti kono. Aduh pokoke. Aduh pokoke.
ujenang ning pasar kudu Batin gone kok. lunga dikene sore klopo anakku lanang rupane bagus besok gede pinter karo wong salat janji-janjine Bathara Kala apa karo kowe kaki lagi? Pertama-tama menapa kabeh payun padha kawujudan payunku ke bisa wujuti kok sak bali payun kawujuti ning ngepasi dina malam Jumat kaya tabus 10 iki kaya nggodro marang sing kawugan sing digawe tak kira durung nggodro marang mbok kaki dalan iki kowe tak etok wani ora wani ganggu kok dira sasi kowe arep tidak ngono meneh aku mosok kuwatir mumpung ning papan kene daleme bapak sing kawugan disani bapak angsa berarti uga para panas sing rawuh daleme sing kawugan kene padha ngeseni dadi mayo takon dadi kan dipati betul rek ning aku dijaluk lan penjaluk menawa kowe bisa wujuti nek kene bener bakal janji ayo janji tak dumake mulai wektu dina iki aku ora bakal wani-wani mecak bumine Joko Jagur bagus sekap ini kutu-kutu alam toko jin peprayangan genduwo klek bulbul panas pati kuwi bolonge waku kabeh kalau ono siji lan siji ini ya saya kepengin ganggu Joko Jagur kaki Jagur aku sisa kok ngalang-alang kaya ngono to kecopo-copo apa meneh aku bakal nyampurake sekolah-sekolah sing manggon iki ndak apa-apa ayo sing sok-sok gawa anak putune bapak dan ibu kawan sepisa siji yen ana sekolah-sekolah saka wetan ditelok saka kulon bali mengetan ayo etan yen saka kulon saka kulon ditelok saka wetan bali mangulon supaya bali ngulon yen saka kidul saka kidul ditelok saka lor bali mangidul ayo mengidul yen saka lor saka lor ditelok saka kidul bali mengalor bali mengalor dadi tengah poso papan panggonane Joko Jagur kaki Jagur amin kanthi diseni Bapak Adam lan Ibu amin lo amin tak terus paripurna nggo matur aku mosok koyo terak njaluk papan padung aku lan ngombe-ngombe aku dibanding ning sak durung tak papanake Bathara Kala mung aku percaya marang ya pangandikan kok nganti kidul janji sakwise kowe tak papanake meneh dongak-dongake keluargane bapak ngadile dalan ibu rawati sak keluarga sak bare watane iki lho ditebak sekalane dijaga rezeki barokah dikabelake usahane dadi keluarga sakinah mawaddah rahmah lan putra si dewa dadi putra si saleh lan saleh nek kowe njaluk papan sol kene arek ibu mulon ora dijakah rayu ki panggonamu tidak penjangan radu datung pakanamu rawa sedio bener-benermu balik dumas keturunmu nek kok sak balik petul terus dijanji ke Bathara sadar kowe aja pati-pati ngilir nek durung entik wong atur soklone kan aja nganti ngilir nek isa nemah ngilir kagetane sekabeh anak putune bapak dan ibu kok kowe sadar kraton marang Gusti Allah Subhanahu kae saji-sajen tandurke mula wektune bumi jagung kene jagung tak piturke kawen kabeh tak ucali kembang jeruk rada bali ora
ateges orang ganggu gawe Kowe ora wani tak janji tarik-tarik. orang wani ganggu gawe bumi klarase Bapak Joko Jlagur lan kaki Jlagur lah ngene iki mau kowe bisa melehake Bathara Kala kanthi dalan kowe karo aku gawe jenengan samaran lah saiki jeneng samaramu yo mau niki kaki legeyek saiki dadi pentul meneh Pentul aku nini legeyek dadi tempe meneh lah saiki bocah sing mbok kene jeneng samaran ya toh Joko Jlagur bali jenenge meneh Mas Agus mau kelana Al Bukhari sing jeneng samaran Jlagur Muhammad Dwi Linggar Jati nek ning mau kowe karo aku wis semoyo karo bapak Nadirin paling kedas wan Bismillahirrahmanirrahim. Kupat walan kupat lepet pinangka kanggo sarana. Nyuwun parsani Gusti Allah Subhanahu wa taala lan uga amroi tikal bakal iso mbrugjang kene sarta kabeh njaga sing ngarane Bapak Nagri Sakwa diilango ing papane bengi iki. Ini Bapak Amsa Ibu. Awal Bapak, awal kok nganti ngudari Kupatuan ateges jongko panjangane wis luar Bapak Ngadirin wis udar kupat wong urip iku ora luput saka salah lan keliru mbok menawa ana lupute ana kalepatane muga-muga Gusti Allah taala paring pangapura karo Surabaya kok kabeh iki njaluk pangapura kabeh videone Bapak niki putra-putra panjenengan senajan iki sandangane sing saben dina dienggo padha karo jiwa ragane nggih ra teges niki putra-putra mangke dipun kubur dipun pendem nggih ten bumi klarase niki ada Jawa tembunge cara Jawa Bismillahirrahmanirrahim aku ora mendem lan ora ngubur sandangane putraku sakarone ning aku mendem sengkalane sak keluargaku muga diridhoi Allah Subhanahu wa taala selamat awal akhir boten gantung halangan menapa dipun Fatihah nggih monggo dipun tindakaken syarat sarono gini apa ono wajah tembor tegese to tembung tembor kaya kok gebor kados pangadilan sakeluarga benika ndorowake tangga karo mitra karo sakjroning tembor kok ono berase kuning beras kuning ngene ngopi apa ta kesana ing dina malam Jumat paing ono kembang setaman taman asalnya iman iso iman asalnya uman bisa uman demi cilik raja-raja wajib bang kewajibane wong omah-omah lan wong urip kaya ngene kaya ngene iki bisane sampurna kudu dipak-pakan kene sing Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kok ono godhong telu cecahe kabeh kamong iki ono werdina ono tegese to siji godhong alang-alang loro godhong apa-apa telu godhong luweh lah tegese kepiye siji godhong alang-alang ora alang-alang iso dikawiti apa-apa sebab ana godhong apa-apa ana secara bakal tumomo sebab ana godhong luweh lebih luweh sabare ruwatan iki Bapak Ngadri Sakroto sawu bareng luweh kabeh tuwa kabeh diparingi rezeki adut marang bilahi bisane sampurna to iki bapak iki saya berpengalaman Allah syarat sarono sing pamungkas kok ana kendil cilik iki jenenge pisahan teh pasok tetep tegese pasok kekep pasal dijangkep sebab wong tuwa kae nek ngandake jenenge kurang siji kurang waton tok dianggep kurang lah iki dijangkepi diruwat saiki diruwat ana kendil cilik ana tutupe kok dene nusure ning alam donya ora usah ditutup-tutupi tegese ora usah sensor ora usah dilali lali nek duwe kaca ngono to aja nganti lali lah ya wis saiki nek dilali-lali badhe ngebot-ngeboti awake dhewe bisane sampurna iki pada papan Allahu Akbar Allahu Akbar pasok kekep tak tibake ora sing Bantolo yo gene kok ana suarane mak piar to coba karo kata-katane
bisa lagi mak piye rumah soleh dikarke barang tahun dino iki rumangsa bunga padahal makya atine sakjroning kuali kekep ana tutupe kok ana kewan isen-isene donya ana loro ana rina kudu ana bengi ana apik kudu neli aku diganjar sing apik lah sing neli ya kowe Lah aku. aja meri wong isine donya ana loro nek dibilang salah siji aja meri yo ana sing ganteng yo ana sing waline aku diganjar sing ganteng lah sing neli ya kowe aku meneh yo aja meri isine donya ana loro yo ngono yo ngono ana sugih ana sing duwe aku diganjar sing sugih sing duwe ya kowe aku lagi isin Gusti Allah didomise kowe keturun keturun bisa nek kowe karo aku mati ya ana swarga ana neraka aku diganjar ndok swarga sing neraka ya kowe malah seni kok nadol es lho kok sadul es yo ana kok tak kas besok aku mati tak kon noleh tak kowe kulkas oh lah omahmu ki cerak karo kuburan swarga kira kira 10 meter sing mau urip kok kon pesen aku nek mati nek kulkas sambil setrum nadol es adul es terima kono gawane Palgon rokok awane panas mesti usahamu sukses lah sing tuku sapa lho yo mati-mati kuwi ya lho kok mati kok iso tuku iki Lah ora iki nek saben malam Jumat iki kaya sore ngene mau kuwi malah do lungone makom. Do duit tak tuku es. lho lu mau makan iki ngirim apa Ya ngirim sebare ya jelasno ya ora apa iki pangruatan wis rampung bro mengko ditunggu ana musik horor ala nganti gugur aku ngene ora sepeda ana ya. musik Orjen kanggo panglipur sedaya para keluarga, para bapak ibu, yai-yai wonten ing Blumijang. Para rawuh, bapak ibu mekaten paripurnaning panruwatan, apabila wonten kekiranganipun sak kanca nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang ageng, kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.